salajengipun nulinggi tanggap woro utawi sambutan ingkang sepisan nulinggi saking pangarso paguyuban dalang bineken nulinggi Bopo Dwi Rani sampun samapta ingkang sambudayanipun wekdal miwah sastra kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa mawala la haula wa la quwwata illa billah. Yang saya hormati Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah Bapak Haji Sumanto Sarjana Hukum, yang saya hormati Forkam Pinca Kecamatan Tasikmadu, alhamdulillah hadir dalu beriko matur sembah nuwun. Yang saya hormati pemerintah desa Suruh beserta jajarannya Pak RT Pak RW di Kepareng Rawuh, sedaya tamu ingkang kepareng dalu beriko rawuh. Langkung-langkung ugi dihormatan kadang dalang semua dalam Kabupaten Karanganyar ingkang dalu beriko kepareng rawuh. Kepareng matur kepada Pak Haji Sumanto bahwa kegiatan dalam rangka sosialisasi media tradisional yang sudah berjalan 1 tahun lebih sejak 2024 sampai 2025 berjalan 2 kali. Kepareng matur Bapak bahwa malam hari ini yang kepareng hadir ini semua jalan Pak. Yang demung ini Mas Isna menghadap ke Bapak menika dalang saking Kecamatan Jatipuro di Isna kali Mas Bayan dari Pungsari. Yang demung satunya menika Dijo saking SMK Negeri 8 di Aan Widyatmoko Sarjana Seni menghadap ke belakang. Lajeng ingkang kendang menika naminipun Dipunto Prabowo Sarjana Seni Magister Seni, dosen isi Surakarta, dalang saking Jeruk Sawit Kecamatan Bondanrejo. Terus ingkang salajengipun ingkang ngenom menika bidalang Ki Sukino saking Kecamatan Jatipuro. Lajeng ingkang ngasta Saron Peking menika tetunggiling dalang saking Kecamatan Tawamangu Ki Sulardianto Pringgocarita. Lajeng ingkang gunan menika dalang yang badhe ngasta naminipun Mas Hanan Sinardowo Puspa Pandoyo itu saking Kecamatan Karangpandan Bapak. Terus ingkang Bonang Baru menika saking Kecamatan Kerjo. Lajeng ingkang menika ingkang Gender menika Mas Demang Joko Prihatin Bapak menika saking Kecamatan Colomadu. Lajeng ingkang ngasta menika alit-alit menika ingkang ngasta kolor ini kelir kalih menika Fakih Nugroho meniki saking Kecamatan Tawamangu. Menika Hananto Bayaji saking Kecamatan Jatiyoso, Muhammad Arya saking Jatiyoso. Lah menika ingkang ngajeng masulah Husen menika saking Ngargoyoso, Kecamatan Ngargoyoso. Sebelum di. Lah ingkang kebak menika Mas Aris Murtono Sarjana Seni saking Kecamatan Jatipuro. Lah ingkang ngasta Slentem menika Pak Balyun saking Kota Karanganyar. Lajeng ingkang ngasta Kethuk menika Mas Bayu Iswara Gondo Bayu Sarjana Seni, dinesipun wonten SMK Wikarya menika Kecamatan Jaten. Terus ingkang ngasta Wiraswara menika ingkang
pojok menika Pak Waluyo Nata Carita, Pak pun apal. Terus lajeng Mas Sunardi Guna Carita, Dalang Pangruwatan Laris Kondang Kaluka saking Kecamatan Jatipura. Lajeng ingkang ngasta dalang mangke Ki Sulano Guna Carita niku saking Kecamatan Jatiyoso. Kita wis sadar nggih. Nah sing udon ingkang udon saking Kecamatan Karangpanjang. Alhamdulillah Bapak kawarmatur dados menika boten abal-abal paling murah ketungi ngapusi kuwi kancane dhewe. Menika mewakili bukan hanya di satu kecamatan namun ada di 17 kecamatan. Untuk itu kami atas nama Dalang matur nuwun terima kasih. Doa kami daripada paguyuban Dalang pada Bapak Haji Sumanto keluarga, semoga beliau diberikan panjang umur, murah rezeki, berkah barokah yang selalu dan selalu, karena beliau kalau di kalangan pembangunan Karanganyar beliau dijuluki Bapak Pembangunan. Tepuk tangan untuk Bapak Haji. Wonten matur nuwun ingkang saged kawaturaken. Nek sinten mungkin bagianipun ingkang dalam. Matur nuwun mekaten Bapak ingkang saged kawaturaken kathah kalpatan. Nggih panjenengan dereng Pak lali menika. Menika dianggit Laras Prabowo sarjana seni, magister seni Pak. Menika saking Kecamatan Jumantono. Kecamatan Jumantono. Nggih, sembah nuwun. Sampun kula aturaken sedaya. Sila malih matur nuwun. Kirang langkung yen pangapunten wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten mengke tangkap poro tawi sambutan ingkang sepisan dening Bapak Haji Dwi Santoso sarjana seni magister manajemen ingkang minangka pangarsa paguyuban dalang. Wontene tangkap poro tawi sambutan napa kalih menika wonten cecala ingkang kula tampi sekedhik ewa-ewan. Kepilih tangkap poro tawi sambutan napa kalih dening panjenengan Dinten Bapak Joko Siono sarjana pertanian ingkang minangka Camat Tasikmadu. Wekdal miwah pirantos Kuroswara kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Salam Karanganyar baru. Salam Tasikmadu kompak. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Yang terhormat Bapak Haji Sumanto SH, Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah, beserta keluarga. Yang kami hormati Forkopimda Tasikmadu, hadir secara pribadi Pak Dan Kamil, Pak Kepala Puskesmas, Pak Kades Karangmojo, Pak Kades Suruh, sesepuh bini sepuh, perangkat Suruh juga, Pak RT, Pak RW, sedaya ingkang sampun rawuh ingkang boten saged kasebat setunggal setunggal. Saderengipun monggo kula njaten raos puji dan syukur kaliyan asripun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Bilih ing dalu menika kita sedaya tansah pinanganten sehat, saengga saged kempal manunggal wonten pagelaran wayang kulit bersama Bapak Ketua DPRD Jawa Tengah dalam rangka sosialisasi kebijakan melalui media tradisional. Dalu menika istimewa, sedaya dalang kempal luar biasa. Monggo kita semuanya sekali lagi turut bangga bahwasanya beliau Bapak Sumanto itu selalu muri-muri budaya, muri-muri budaya. Bulan kemarin sing dihadirkan dalang sing nonton kuwabeh. Kok cocok Pak itu Pak. Ya artinya siapa lagi yang memperdulikan teman-teman yang muda-muda itu. Artinya kita berikan panggung untuk pentas sekaligus untuk gaji.
ingkang sarojinipun derek bingah, derek aman, atau mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, panjang yuswa, diberikan rezeki ingkang barokah, sehingga saged nuwun sewu terus dan terus untuk selalu memperhatikan kita semuanya, terutama pembangunan yang ada di Kabupaten Karanganyar. Dan tentunya monggo visi-misi dari Bupati kita yang baru kita sukseskan, bahwasanya sesarengan bangun Karanganyar. Kalau kita mengatakan ingin sangat mengatakan kirang kami berdoa pangapunten. Siap dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegatan bagai tangga poro saking kejadian Bobo Joko Siono SP kang gedongko camat Tasikmalaya. Alat sengaja dari kita kaborong ko tiko dari ini kejadian kaki menantui pakurmatan Pilekten Tubuh Haji Sumanto Sarjana Hukum ingkang gedongko Ketua DPRD Jawa Tengah. Kaki menikah waktu liwah pirantos panggul suara ulang-ulangan sinanggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang kami hormati Pak Camat Tasikmalaya, Pak Dan Ramil, Pak Turun, Kenawanipun, Pak Kapolsek atau yang mewakili, Pak Lurah Suruh, jadi dari Pak Lurah Karangmojo, Pak perangkat desa, Bapak Ibu, tokoh masyarakat, dengan Allah hormati, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matur nuwun niki Bu Weni anggota DPR Karanganyar Rawuh. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalu menika saged silaturahmi malih wonten griya yang sepuh kula kanthi sehat, boten enten alangan satunggal punapa. Sehat dandu to niki? Alhamdulillah, ini kegiatan pun berjalan setiap bulannya. Oke, maka dari itu ini pas poso-poso, nopo niku lelean, oke pas sahur, pas wangsul lah itu nah. Ini dalamnya di kabeh dalam ini. Juara ini saya kartu dino jatah rapani kalah dia pas ya alhamdulillah ini darah mungkin bayarannya jalur di bernawa karena dibayar kabel larang ini beda-beda kula panjenengan kewajiban kula panjenengan guru kon nonton. Nah, ngoten ben kelingan. Nah, yen iki budaya wis suwe banget. Wis ronten-urun, wis saiki mulai terkikis kalih ombyake jaman. Wis salah ora boten salah. Dan kita sebagai warga masyarakat, tokoh masyarakat, kewajiban kita panjenengan lan anak-anak ngelingke. Makanya dilingke diceritani sampean yo ora iso, makanya kon nonton. Sumben ben ora lali. Oh nek Indonesia niki Jawa Tengah niki Karanganyar, Tasikmalaya, iki dalan kabupaten Lumpuk, Tasikmalaya ini dalane. Piye iki coba? Nah, ini orang datasi madu dalam dulu. Oh, dalam si lahir ini ya. Nah, ini pundi-pundi enten, ini berarti bahaya.
dalam bahaya pelestarian budaya kita. Jadi dengan ini mungkin nggih pun boten cocok kalih zamane. Ini boten diuri-uri mengke pun ilang. Bidane apa awake dhewe wong Indonesia kalih wong Amerika, wong Prancis padha akhire. Lagune yo musik kabeh padha berarti kalah boten tinggal membudayakan. Apalagi sekarang ini teknologi luar biasa. Setiap hari ganti HP itu enek wae ya. Jadi ini timbang sampean anu kan pilih nonton HP loh, done nek boten kesadaran. Nah, HP itu sudah menjadi bagian yang luar biasa teknologi yang mempengaruhi kita semuanya. Wis salah orang boten salah. Itu teknologi kok harus cepat. Tapi yang utama bahwa kegiatan ini menjadi jati diri bangsanya awake dhewe. Nggih, matur nuwun Mas Haryono Wilawo iki. Jati diri awake harus dielingke. Nek sampean duwe rezeki ya nek matu nanggap wayang ngoten niku. Wayang itu mungkin berkah kata. Ini lah didongake wong akeh. Itu mungkin oleh ijo liyane. Ngoten ya, Bu. Kita sebagai bangsa ngoten nyalahke zaman dengan teknologi harus maju. Teknologi harus berkembang. Ya, tapi jangan melupakan sejarah kita sendiri. Jadi kita harus bercermin negara-negara maju yang masih budayanya kental, Korea, Jepang. Ngoten niku wong nganggo klambi apa nih? Kimono niku benten. Sampeyan kok wis tau nganggo saiki nganggo apa kae jaring ngono kan wis sarang. Nek kudu dadi nganten tok lho niku. Baru wis ora. Itu dibudayakan lagi. Jadi ini dalam rangka itu supaya nanti ke depannya kita tidak lupakan sejarahnya dan anak-anaknya tahu, oh Pak, barang wayang itu kan dia ke saya ini buat dirubah, ini buat iso. Nah ini udah pakem, maka ini kok luar negeri kayak dosinau mereka. Maka ada siden-siden sing luar negeri pinter-pinter. Nah ini kok sinau ini. Nah sampai sinau ini pada anak-anaknya memberi pesan bahwa ini adalah yang harus kita lakukan. Oke, ngoten mawon matur nuwun sugeng midhangetaken sugeng mirsani wayang dalu punika kanthi lakon Katut Kaca Krido. Nah, itu piye to? Iso nyeritake ora? Lu iso nyeritake iki luwih apik wis luwih ketemu dalane iki. Iki ngoten mawon. Matur nuwun kirana nuwun ngapunten. Menawi enten kekuranganipun nuwun agung samudra pangapunten. Matur nuwun billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengantin menggah tanggap woro saking kejenengan Bobo Haji Sumanto Sarsahukum ingkang minangka Ketua DPRD Jawa Tengah miras pantes kok menawi sah tampi wayang monggo Pinten Bobo Haji Dwi Santoso SSN MN mugi kepareng meratike saged monggo.
tinggalan korwali lan surati lan dandel komongan sarta kumbungan Mila kasatranipun dita ingkang kinawa panggonaning taipsa tinggih kuring sedalangi punika ingkang amarwakani carita inggih kasatran jagat bumi yen ora duwatang kasatran indah ekti Lalu berlalu kata istokan untuk kasatran jagat bumi sinulok ingkang datur kasing sang kekarun gak untuk tempat dari pendapi jagat bumi tambah hari sabun berlalu kata bidodari ingkang salah ditomorjo diwasian morjo satu kakak musik Ya, ayo kita cek dulu ke lain. Ayo, Pak. Melu Pak Warko. Nyupir truk melu terus. Ini sing kok Pak. Lah itu kan balap kok ya. Pak, itu kenapa? Wangi jenenge parung. Kok ingkang rai wong bradah. pilih saking lancang kelompok salah dari bangsa Zaman dong. Mainan bebas. tanpa dengan terus di belakang di kali sang kasih atau sang jokan satu
sore bengi kang rayi rakyate Antaséna kakak pindho sapa karo pindho sapa tarangan apa yang kehami bojo tulus kan pemanahan pada sigro kinawit sinakake lho marasane saling karo jangan kok mangko aku tak parane sang wan siaran bojo Oh
sebab bungkus bintang muda Kang sarwa ngegeng mandeg loretno Pratanya Sumiha Kenyaring dijoli waran Mangilat dari sisire kabeh waweh kandowe winging karena vitamin E itu kan harus Akranat barzana itu berbahaya. Kang samyo sepo pintu Urbe kang samudra Obro kusananing wadya pintu Pandra ingkang Gusti Sesisik Prawi Raksi Ono mati Sudiro Kang samyo sumiyo rumah panelengken sarto pangandikane sang wasi amyata rejo Yang sepatri tansah kalimun marang bupati Adi Budi Adi Gotoseno Anjalur gunakan dengan Syati Prapto yang sangat berbiji Winandu Kahrajan Pratani Kakak Kono Ono yang sangat berbiji Iya kan Lulus Rajo Suan Kuning sangat berbiji Bekti gue mas Iya di Bisa pokok Ratu Joko Isen Kakak pertama ini Iya kan tak pokok tak lur tak Imbu uripku kakak Ondorjo Kepenak meyo dia ngadem iya kan kantong kurang-kurang prayoga Irawan Adi Budi Bagi Sapratani Sadi Pemilik Jagat Bumi ini Kau ini kakak mas Kadang tetap bekali dulu dosa pengkong Panjalan pun kakak mas Ondorjo Selain itu ngaturakan tangan ini ditunjuk Pemersan dengan itu kakak
sakit ngomong. Ini kakak mas kata dolan kakak pun di ngomong satu lemburan dan saya dulu kakak. Orang itu bukan rayu doyodi, ini kakak mas kata sebutnya kira rayu. Adi gede, ondo silmo, omongan. Jadi suami jangan bumi izin obor kancane. Gak, aku gak kancane. Aku tak jilid kancane. Langsung ini datang kancane. Ngono di iya. Ono wigati opo yen kena. Dimiringake diriko kata-kata jagar bumi karo benar matur kang prasojo. Ono wigati opo. Yo mung sawetara aku iki kangen karo sliramu kok kan. Pirang-pirang pasane ngamarto ora surat iki aku bingung lho mikir. Rumangsane iki dulurku nek enek sandung mulus aku melu loro nek mulyamu aku melu seneng kan. Ngono iki. Iya. Lho nek aku mrene iki arep takon marang Kakang mbok menawa. Tumangsa anggonku pitakon marang Kakang Pandharja sing dipangan ora uwo. Tatan mikir ora samu ning sing tau Kakang ora tumangsa. Anggonku pitakon marang Kakang ora kleru anggone mangsulit pitakon kuwi Kakang Pandharja. Iya, para kinati matur kang prasaja boleh enggal tak kiringake. Tata Pulau Sari Tuntun Sang Bejo. Kadya ngorji kakak kasiasa kewani karyane yang tergandeng Prabowo Roningan berkula pangawening sang bejo Roningan bermalenggung kadhe ing parupa kono Itu ya kan? Aku tak takut marah siliramu persajan baik. Pirang-pirang paswane amarta kakang ora ketok kuwi ana apa to kan? Antasena. Pitakonmu ki apa entuk perintahku kudu ngamarta. Gak. Sangga inisiatifku dhewe kan. Ngono iki. Ya pancen rasaku lagi ora tak jaswane ngamarta. Lho. Alasanmu gampang banget kan? Rasamu ora tak jaswane ngamarta iki perkarane ana wibateku sing ganjel ana pikirku kan. Ya mbah, ya pancen kuwi rasaku ora tak jaswane ngamarta. Lah pra kleru nek ora jaswane ngamarta kan. Kowe nalika nglamar gawe ngamarta kok memang wirawiri nyangking mak di sini panglamar. Barang kowe ditampa disumpahake prajurit. Endi duduk salehmu prasetyamu sabta margamu nek kowe ora sumpah ngatur bekti ngamarta kan. Kula kan kumpung durung keladuk kelantur anggonmu. Ora sane ngamarta ayo tak derekake nek nuntutmu. Tak jaluke pangapura nek enek bok pentunge tak tamarane enek pidhanane aku sing lakone kan. Moh ora gelem rasaku pancen ya mung kuwi jawabanku. Wah Kang ombok ngelingi to kan. Jaman saiki iki golek gawan ki akeh kudu nganggo dhuwit sing ora sithik kados wae nggon aku. Entek 300 juta kan. Lah kok dadi anggota dewan kok
gampang menang soalmu nek ora ngatur bukti ya. Wong pemulat kaya Kanjeng Rama Werkudara Haji Sumantri lho. Sedikit bicara banyak kerja ning ndi ora gelem umuk ning tandang grayange labor-labate wis dinilai warga Jodipati kabeh padha nilai Kanjeng Rama Werkudara Haji Sumantri kuwi labor-labate negara pancen dinenake amanah nggawa barokah ora amanah nggawa musibah. Akeh para penggawa praja sing amanah kuwi nggawa musibah. Prabu jeruji besi mergane amanah kuwi ora nggawa berkah. Nenek bapaknya yang ngendikan kulino umuk. Ini garan tas-tas rabat beton yo mengenai tulisane bantuan rabat beton saka panjenengane Rama Werkudara Haji Sumantri. Rakyat itu nilai dhewe ora saged tak komentar iki. Lho iki bantu aku. Nek aku sapa sing rabat beton iki? Sing bangun iki sapa? Ya, bapak ora duwe. Nek ngendikan kena diitung paribasane. Iteno Kanjeng Rama kuwi ngajari dalang sak Jodipati ya. Iki ragate asline karo ngene iki. Padha-padha dalang iki sing enteng jangkare. Luwih iki enek pembaruan penabe kanca-kanca dalang kabeh. Ya anggaran iki kira jengtu iki kanca-kanca dhewe. Rene dukun datang tamu tak gawe sing bisa kaya aku kan. Sing omahku adoh. Ki kaya wegah. Ya durung delok mayang kulino mayang kok bener didelok. Nek sak paribasane mung sak pengetok kuwi iso. Dadi ya apa ora kira yo penggirang ora runtut kleru kuwi. Kan mulai iki bakal ampo bersih terus kan masuk anggaran kok. Kan Antasena kowe aja ganggu pikirmu. Yen kowe sutik nyawang kakangmu ora sebene ngamarku. Kowe lunga. Kang eling lho, kang eling kok. Apa bakal mung tekan semene anak-anake Kanjeng Rama kuwi anggone padha ngaturake bekti ning Ngamarta kan? Indah kaya ngopo? Loke wong kang rasen marang pepundhen Ngamarta. Lho, anak Pandhawa padha kering-keringan rebutan. Apa kae? Antasena, apa kae? Aja baca anggilmu. Atur ning karawanku. Yen kowe ora seneng lunga, ora kakang ora bakal lunga ning aku. Jaluk tak leren sawetara ning kene ya Kakang. Antarja aja ganggu rasaku. Kangge risang ati diramu. Renang kula kene. Yo sangret nami kawon. Yo tukang malang ati. Yo tukang nangis ati kula karo nanging ngewak-ewaken para Pandhawa dhateng pun Antarja menawi dipun pendhet saking turunan ngaten nggih luhur kula tinimani lare pringgondani dipun wisuda dados senopati kula kok boten dipun dhatekaken dhateng para Pandhawa menawi dipun lulur kanthi yuswa sepuh kula tinimani lare pringgondani menawi dipun pendhet saking turun luhur kula anak bidodari nggih sami tiyang saipun Kanjeng Kyai Werkudara nanging menawi kula anak bidodari menawi lare pringgondani anak raseksi nanging kok ingkang dipun bolo-bolo namung lare pringgondani kraos sakit manah kula yang pate sing muni tenang kabeh mono
ora ana nasib. Kabeh ngono ora ana seneng. Kuwi mergane sangka tumindake adikku Pringgondani dhewe sing njaluk dadi senopati. Kudune lak urut sama sing kuweten ya. Ing kenapa kok bocah Pringgondani sing datake senopati. Kowe iki melu ngamarta iki barate kaya gombal suwek. Nek ana telek kuwi digoleki gombal suwek mau ana ngendi kanggo gesut, nek sesuk gombal iki dipirake meneh. Kuwi biar kowe ngaku ning ngamarta. Nek dibutuhke kowe digoleki iki ora butuhke kowe disingkirake. Jane kleru kok lek melu ngamarta iki. Upama kowe melu Kurawa ngono kok dadi adipati anom kowe. Dimulekake uripmu bagati subuh-subuh uripmu ya. Mula gerkane iki wis cekel aku iki ketok dikipake karo Pandhawa. Ayo iki dina kowe kumpul karo Kurawa wae, Ger. Antarja. Monggo kandening tumpuk. Sambil amung awase eling-eling ring lukitane kan. Iku dadi wetaning dumadi. Jagat Masyarala, kula badhe kumpul kate kata-kata kula wae tutuku ya. Astagfirullahaladzim. Sebulane dodok sering perkara kowe iki rutik atimu kok Kakang Gatut diwini sudut atas senopati. Wah, regetmun pikirmu kok cilik menatimu kan. Undang derajat lan mangkat dicuwuk sakola bola-bola. Lah yen Pandhawa kuwi sudut Kakang Gatut kuwi wis ditimbang-timbang. Wis dibobot-bobot. Sebobot Kakang Gatut dadi senopati Pandhawa wis awal bola kene Kakang Gatut. Kowe kok kaya ngono kang kowe lho kok banget kumpul karo kula. Kowe melu kula wis gedhadhok apane kan. Lha melu karo Pak Haji Sumanto wae. Kesut-kesuti mobile lho. Wah, Kakang, kowe aja kedanan derajat aja kedan pangkat kan. Derajat pangkat iki kena lumpuh, ning derajat iki kena bakal nggawa amanah, bakal nggawa berkah. Ning nek serakah bakal nggawa musibah. Antasena. Apa kan? Kena pokok kowe. Ora lilo aku karo ora, aku ora lilo. Saben sumpah prajuritku kan. Kaya ngopoloking jaman Ngamarta lho, anak Ngamarta padha edaran kalungguhan rebutan kursi. Wah, lah kaya ngopoloking wong sing rasane yang Pandhawa kan. Antasena. Wis sutik pinggaku. Yen ana apa-apa aja sampe cepet aku Kakang Antarja. Sing bener niku lari niku wau. Pak, niku wau para perkara-perkara niki kriwat dadi grojogan iki, Pak. Pak kriwat dadi grojogan. Ah niku wong Antasena kedake Jakar Bumi. Prating Jodipati matur karo bapakne nek Jakar Bumi iki ketekan sing nguni karo Dursasana icuk-icuk Antarja sak kumpul karo Kurawa watak karo Kundara jangkah pikir. Jangan bumi mriki kira malih enten sate sembunyi. Iya iki lho. Bener kandhane Pak Dewi lho. Nek kanthi Antasena kaya ngono tekan Jodipati pradel karo bapakmu. Nek eyang sing nguni karo Pak Dursasana iki kene icuk-icuk sliramu ora trima wong tuamu. Sedhela maneh ora suwe teko mrene.
diancam nyawaku. Prayoginipun pripun? Dituntut tidak balik. Nek pancen ana sing ra gelem